Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Simokerto penontonnya mbok luar biasa. Sampai pojok kono gak ketok saking akeh wong. Ya mugi-mugi mantun sedekah bumi, mantun nanggap Ludruk Budi Wijaya, sedaya masyarakat Simokerto panjang umur, kathah rejeki, sing gada utang lunas kabeh. Allahumma amin. Kula niki pegawe sirkus sak bendina gak tau wadus. Aku nek lewat ambuku lebus tapi gak popo, sing penting duwe celengan wedhus. Lumayan menek nek digawe besaran. Bedhog tabuhe bunder nek sing nglodrok kabeh jebeber. Kena udan kan sore mang. Sosial akeh kabar berita sing lagi kasus pelanggaran hak asasi manusia sing ditampa karo arek awan bengi terus aku lek ndelok kabeh korbane ana sing diajar dikeplaki sirahe, ana sing disetrum sak kujur awake, ana sing dipisahno karo wong tuwane. Nek masalah sepele
ana sing nyoba mlayu gak krasan karo koncone nek masalah sirkus aku yo wis pernah melok pertunjukan nang luar kota apa nontonnya luar biasa aku pentas hatiku bahagia tepak dino iku wayahku akrobat aku menek tiang sing dukur taline membat aku mencolot salto ping papat bareng toto nisor boyo umar sampean kene dangdut Mas. Mas ndang lagi lak serampat lah ya wis gak apa-apa tutupno sangan tau gak iso bae Liku mang serampat. Iso ae. Satu-satu aku sayang ibu, dua-dua aku sayang ayah, tiga-tiga sayang adik kakak, 1, 2, 3 sayang semuanya. Pelangi-pelangi alangkah indahmu, merah kuning hijau di langit yang biru. Pelukismu agung, siapa gerangan. Pelangi-pelangi ciptaan Tuhan. Bangun tidur aku terus mandi, tidak lupa menggosok gigi. Habis mandi ku tolong ibu membersihkan tempat tidurku. Burung kakak tua yang hinggap di jendela, nenek sudah tua lah, giginya tinggal 2. Namung semanten tungan kula monggo pinarak ingkang ngesetake Alhamdulillah.
Masalah sirkus durung mari, saiki dihebohno maneh ambek ori ambek palsu. Wis. Ya arek iki masalah rek. Mosok gak krungu kancane ngomong ket mangidung gak metu-metu. Keturun mari. Senenge sing mari-mari nemu jodoh lewat orari kawitane kontek-kontekan akhire jodoh temenan senenge sing mari-mari nemu jodoh lewat orari kawitane kontek-kontekan akhire arek iki gendeng temenan. Oh niku lho rek. Metu yo joget ngono ae. Lah apa kok nyawur-nyawur iki, Mang? Bangga. Bangga. Semangat. Iya, semangat. Nang kene iki luar biasa. Duh, temenan. Loh, Warga Simokerto. luar biasa. Delon penontone Penontonnya sampai embong gak cukup. membeludak. Membludak koyo mercon. Ono ngawur rek. Warga Simokerto iki. Nek paribasano iku nyitak boto, pote warnane. Cakep. Muga-muga wong sak Simokerto panjang umure to. Allahumma. Amin. Ya Allah. Nyitak boto. Nang pinggire sumur. Cakep. Wong Simokerto. Panjang umur. Ya Allahumma. Ya Allah. Nyitak boto ambek watu padas. Cakep. Warga Simokerto sing duwe utang muga-muga ndang lunas. Allahumma. Mbok yem gawuyu. Mbok yem ya apa sih? Nyitak boto ketiban nondo. Cakep. Mulai tanggapan Wonokerto, muga-muga digondol rondo. Oh, tak tutuki kon kok. Lah apa tanggapan mulai gondol rondo bareng? Yo, jenenge wong usaha. Kan mang wis matur suwun. Wah, aku wis matur suwun. Ngene lurahe Sopo lurae? Seswono. Lho, kon mau digawa kowe wong samene ke lho kon. Sis, nanti no. Kon niku gak tau kenal, gak tau kepethuk. Lho, iya nyeluk Pak. Gak Sis. karo arek iki. Seswono mbek aku CS plek. Dulur. Dolor. Dulur kandung. Degak. Dulur tiri. Ogak. Lah dulur apa lho? Dolor beda bapak, sejek emak, tunggal presiden. Wah, kon niku gawe ae. Takono seswono mbek aku, Kak. Apa? Dadi situ sak negara. Ya kabeh sakmene sak negara. Anggitmu aku budal emang gak katuken ngono. Lho kon budal, Mang. Masalah jebeber. Iya udanan kan, Mang. Udan iku lho gak ngomong-ngomong anggitmu. Udan kaleran ngomong sih to. Udan gak gelem terus terang anggite. Masalah. Kon niku, Gus, kon teko kono kudanan. Tutuk omah Padang Jinglang, Jinglang. bareng tutuk alas kidule Ndendoro kuwi mang. Kita teko kono. Bayo bers. Tabrakan iku ta. Untumu sempal. Lah kok beres iku? Udan. Rek, Udan. udan. Kaya untung ana warung nganggur. Warung kok nganggur? Warung tutup iku lho, Le. Ya, awakmu Aku ngiyup. ngiyup. Peh nang kono lamuk ya awak aweh. Kon gak nggawa obat lamuk sih. Wadah. Jenenge lamuk iku lho kaya katene tawuran. Lho, lamuk kok tawuran ya apa sih? Nying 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 nying. Masalah aku ijen aku ya wedi. Digerodok lamuk. Digerodok lamuk. Kon tak takoni. Apa lamuk iku suarane nying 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 nying. Toh, kon tak kandhani.
ket zamane Nabi Adam sampai saiki. Lamuk iku ya munine nying. Masih anakku ya ro. Kok niku diomongi kok. Ya ora iso. Lah jan ciptaane ket kono niku. Alah, ngomong ciptaan. Kon diciptakno sapa kok ngomong ciptaan barang? Maksude ket biyen gawane iku lho to ngono to. Gawane mau pikir kate bowo anggo gawan. Lah kon iso nakoki, iso benerno. Ya jelas. Apa lamuk kok munine nying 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 nying. Anane lamuk iku muni nying-nying. Setelah penelitianku, ternyata lamuk iku nyucup darah. Lho, kok iso nyucup darah? Nyucup darah. Seumpama lamuk kuwi nyucupe kene mik. Munine Ngene. Iku lakon nek ngono ae, lakon lamuk barang. Kon iso bedhai ae tak bedhai. apa? Ora sekolah. Aku ta? Yo, pinter bahasa Indonesia. Wah, ya pinter banget. Saya tatake bahasa Indonesia iki apa? Batuk, Bahasa Indonesia kok kening. kening, Kening. Iki hidung, hidung, mulut, mulut, mulut. Iki nisore janggut. ha keliru. Keliru ngono kok jare pinter. Kok iso keliru iki lho? Iki apa? Kening, Iki. hidung, Iki mulut, nisore janggut. keliru. Kok iso nglirune iso benerno? Bisa benerno. Se apa? Iki apa? Kening, Iki, hidung, iki, mulut, nisore. ruah, Oh iki. rejeb, Oh iki. poso. Oh iki sing terakhir. Terakhir besar. Kon niku lapo nemu-nemu barang iku. Tapi kecil gak sido besar. Kon kok tak gites kan kok. Liane menghibur lho kene iki. Oh, kok nyanyi? Kon menyanyi. Request menyanyi. Request. Kan requestnya jawab lagu apa? Sembarang iso aku. Hah? Lagu apa? Siksa kubur. Ya apa lagune to? Ya kon bongkose. Lagu sing wis terkenal. Apa Agling Darmo? Lho request lagu Agling Darmo jare. Request lagu Angling Darmo. Oh, ono tah lagu Angling Darmo. Ayo lagu nyanyi. Ya, menyanyi. Nah, menyanyi. Oh nyanyinya. Aku nyanyi. Nyanyi lagu apa? Lho. Lagu sing wis terkenal. Oh iya. Sing wis booming. Oh iya. Oh. Ana tangis kelayung-layung. Tangise wong sing wedi mati. Ya Allah. Openono kudanono. Ya Allah. Ayana wis mati. Mangsa wurung. Kon iki lho lapo ngene iki. Senam ta kon niku. Kon nyanyi. Ah. Aku sing joget ngono lho. Lho maksudku gak ngono to, dhewe nyambut gawe bareng. Lek aku menyanyi, lambemu iku lho meko. Ayo ngomong ke sore. Aku nyanyi lambemu mek ayo ngono. Lho kon niku Ngono ae kok gak gelem ngomong ke sore. ana tangis kelayung-layung. Tangise wong sing wedi mati. Kon kok ngerepoti. Salahku ada di mana lagi anak muda? Maksudnya lambene gak umi-umi ngono gak. Lah apa? Bengok. Oh, cocotmu iki bingung. Ngomong apa bengok ngono lho. Ana tangis kelayung-layung. Tangise wong sing wedi mati. Rumatono kudanono. Aduh, antor rek. Ya gak bengok ya gak ngono gak. Masalah keliru maneh ndel-ndelku sampe kate copot aja keliru ae. Maksudnya ku lambemu ambek lambeku gatokno.
Oh, digathukno ora. Iya. Ah, ya ngomong. Oh, niku kandanan. Lambemu ambek lambeku digathukno. Aku kok semangat. Ana tangis kelayung-layung. Tangise wong sing wedi mati. Oi, 4 sehat 5 sempurna. Oke. Udan ana rumatana. Yen wis mati. Mongso urip. Cowek. Ada wone adem pisan. Kon mari lho lapo sih? Ababmu. Abang pelapo? Masalah kon mari mangan opo? Mangan batang. Abab ambune gak enak. Karepmu iku piye maneh? Lho menyanyi iku mang bareng ngono lho. Nek aku gak iso bareng karo kamu kon menyanyi jen. Aku mau nyanyi jen. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah maneh. Loh, goblok. Lah apa sih? Awan dewe sebagai umat muslim, Oh. apapun yang kita awali kudu diawali dengan bismillah. Iya. Diakhiri dengan alhamdulillah. Supaya Berkah hidupe ngono lho. Bismillahirrahmanirrahim. ngaken bismillah. Piye, Man? Aduh. Seru. Ngono ati dikandhani wong aku penyanyi profesional kok. Lho kon takok Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah maneh. Oh, lho. Halah. Ono kodhok barang lho. Ono tangis kelayung-layung. Tangise rondo sing lagi bingung. Rondo sing dirabi wayu. Saben dina jarang diuli iki enak iku. Sip. Ditumpaki arang-arang. Tak wajar lho kon kok. Masalah rek keliru terus. Lho menyanyi kok ditumpaki arang-arang iku lho. Wong isih urip. Wah, Wong rondone isih sore. urip. Masalah. Lapo? Bablas. Si kon foto gak tambah ganteng. Tuh, lihat. Kalau kayak jamur barat. Ya apa? Gulune. Apa gulune? Dua wae glone. Kayak apa le? Kayak watang. Ya apa? Nah, kalau nyanyi ya tepak. Kok kayak tepak. Lah yo. Kami raku le. Iso ta kon menyanyi? Bisa, aku menyanyi. Temenan, Nyanyi opo? menyanyi. Sing viral nyanyi. Lagu sing viral. Ya, Velocity. Menyanyi. Arek iku bae masjid ngene. Ya apa? Apa? Ngomong iku kudu disineges dhisik. Ya, Ngomong R gak iso te nyanyi. tuh, gak apa-apa. Ya apa? Nah, menau, tanya. Ya. Mangkane. Nek mari tanggapan ning mule aja ngopi ae ngono iku. Kau jejak. Ah, itu tanya. Ya, menyanyi. Cacingen. Beneran. Diguyung baik gak diuntu. Iya, ada itu. Iya, benar sih. Iya. Aduh, abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Cuma dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah.
Apa? Tekmu nyanyimu ngono ah. Yo, apa? Svecu ngono lho. Apa? Dudu. Sekali. Ganti ket biyen yo ngono. Nah, apa? Apa? Nyanyi. Nyanyi. Ya mau. Iku mau. Nyanyi tekmu lho. Sing apik lirike diganti ku sing apik sing cocok. Kanjeng cocok. Yo. Weh. Doler namiku anisi kepeng. Arek ganteng pawaane tapi kece. Suaraku pancen cempreng. Arek wedok mesti njaluk tak gonceng. Dong. Padahal. Lah apa kok karo aku? Dah. Cek lagi. Doler namiku anisi kepeng. Lah beli. Doler namiku anisi kepeng. Arek ganteng pawaane rada keceng. Suaraku pancen cempreng. Aku arek wedok sing nebeng. Saben mulai mesti njaluk tak gonceng. Lek nuwekku, Nek gak nyanyi ku ngomong. Sumpah ya ngono. Menyanyi koyo wong ayan ngono ngene. Ya apa? Apa? Liane. Lihat geliane. Ya. Iya. Apa ya? Cek, dah cek. Iya ya cek. Ayo namanya. Iya. Cek apa ya? Yo. Waktuku kecil ku nggak tahu ya mungil ku sentil ku kira pensil taunya pentil waktuku tolak ku nggak tahu ya nongol senggol ku kira betel gak taunya pestol tembak tembak hancur itu. Suruh bayar nih. Ayo. Coba. Nah, yang bisa boleh. Kon niku lapo nyanyi nggo bledek iku. Ya apa? Babak. Apa? Wong ke sore wis akeh bledek kon tambah nggo bledek. Gak apa-apa. Ben tambah rame. Lewat sampe ana sing kaget. Wah, iya Bapak. Bapak. Yo. Ini cewek. Sujud. Cewek sujud. Aduh, manisnya. Cewek mau kemana nih? Cewek mau kemana? Bisu arek. Bisu. Ngomong wis teman. Coba. Ayo coba. Wah, gak iso ngerayu kok nae. Itu. Cewek.
sopan. Duh. Mau pikir berapa piroan? Ya apa. Oh kata aku gak jawab kok. Ditakoki sing sopan. Sing sopan. Wong wedok iku seneng pria sing sopan. Ya, sing sopan ya. Sopan santun iya. Oh nah. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok iso inalillahi lho? Ya apa sih? Cari sopan. Sing romantis. Gak malah cari sopan, gak romantis. Langsung tak ambil ya. Cila, kon kok geragas ini bulian? Coba nih. Kita jawab. Cocok ngore kok. Wis ta? Heh? Wis. Heh? Olehmu nyangkem iku wis. Belajar sing sopan gak iso. Tibane awakmu tambah kurang ajar ya. Sawangamu sopan. Sawangamu sopan. Tibane awakmu tambah kurang ajar ya. Tambah nemen raimu yo. Heh? Gak iso sing genah ngono. Heh? Dikandani kok tambah pringas-pringis. Ya. Belajar sopan titik ambek wong wedok gak apa-apa. Heh? Ngono ku garai mangkele atiku. Heh? Sing sopan gak iso. Takok, Dek, jenengmu sapa, omahmu ngendi? Heh? Ngono ku mangkel atiku. Kak, mangkel. Atiku mangkel. Agen aku gak izin ngono ta. Heh? Izin ngono ku aku salah sampeyan kae. Heh? Atiku ngene ku tambah gowolo atiku. Hah? Mikir aku wong embongan. Heh? Slawe geblak dhewe. Ngono. Iso. Heh? Gak apa? Ada aja. Tak jar-jarno tambah suwi tambah kurang ajar awakmu. Heh? Heh? Kok tambah kurang ajar? Boten. Anggenmu aku gendakamu. Guyon. Sopan titik awakmu gede enom. Heh? Aja kurang ajar. Gak iso ta? Boten. Anggenmu aku iku apa? Heh? Apa? Iku lho. Apa? Iku. Apa? Iki tambah kurang ajar. Rontok. Hah? Rontok. Apa rontok? Rontok apa? Sik karepmu piye? Karepmu piye? Ya aku seneng awakmu. Ya apa? I love you. Awakmu seneng karo aku? Iya. Kowe ngerti? Apa? Statusku iku rondo. Raja. Kok jeneng? Seneng. Ojo. Jangan. Mo. Ya, aku nak tinggal. Kalau bisa landa ya wes gak apa-apa. Kayak aku ae. Awakmu seneng karo rondo? Iya seneng. Heh? Seneng. Lapa gak golek perawan kon? Males gak enak. Enak perawan. Enak rodo. Duh. Enak piye? Tahu. Kapan? Pilih. Kemudian Kon cinta? cinta. Saiki sampean? Kak. Sampean gak? Kak. Sampean gak? Kak Wis ya wes. trauma mbek rondo. Iya kok harus dibekat. Oh, iki to, sing mari dipegat rondo. Iya. Karo ngono diantem botol karo rondo. Aku tuh kawani mulai temen iki.
Lah nek aku dadi rondone, lah apa diantem botol? Apa? Sik, tak antem botol, apa maneh nyolok mata. Lah nek rondone kok ngene sing set gak apa-apa jawat boto. ayo. Lah nek wis aku gak ngawur. Sumpah yo. Lah, kok iya ya? Ya, Ril kon rawat ril. ayo. Oh gak shot, duduk shot ril. Ya rasit. Apa iku, Mang? Hah? Apa? Wes saiki ngene. Aku yo gak nolak awakmu, yo gak nrimo awakmu. Ya, yo. apa? Pokoke lek awakmu iso ngalahno jagoku kon bakal tak pek bojo. Loh, Aku gelem dadi bojo. wani. Wani, teman. Wani. Wani, teman. Entar ngono, nduk kene ya. Sumpah yo. Aku lagi awan. Kan gak keliru ta. Kon gak keliru ta kon. Sumpah gak? Wani temen. Iya wani. Astagfirullah. Wah, yo bapak. Belani rondo sampe koyo ngono. Bapak. Temen wani? Wani. Ayo disiapno alate. Iya, siap. Apa? Jaremu wani. Jare wani musuh iku mang. Iya. Ayo. Iya. Ya, gak apa-apa. Aku lagi lawan. Demi rondo, apa? Demi rondo, apa benda alam ini? Nah, wis terane. Panjang. Iso tagak. Emas. Aku le. Yo. Apa? Iya. Dari dia. Iya no. Ya apa? Hey. Wes. Sumpah wes. Apa? Sakmen. Iya, ayo. Ayo. Iya deh. Ada. Kok gelantong. Jangan sungai. Ayo, lari. Gak kok sungai. Wes, rame. Wes. Petinjune mari kerokan. Wingi mari masuk angin no. Iya, sumpah. Mari dibanting kon yo. Lari banting. Ae sing apik. Ya, Situ Yes. aku lagi lawan. Kocok. Ya, wes. Sumpah wes. Tak ada dia. Ayo. Papa. Ada apa? Iya. Apa yang kali? Apa nih jari? Udah. Wes ah. Pon siap temen weng. Ayo. Temen, Siap. hidup dan matimu ditentukan hari ini. Ya. Hidup dan mati demi rondo. Mau lakoni demi rondo yo. Iya. Lah apa? Hah? Aku cinta ya. Wes terane. Baik, hadirin semuanya. Di malam hari ini kita akan menyaksikan sebuah boxing internasional. Cok le. Ayo. Apa jokene kene? Wes. Baik, selamat malam semuanya. Yo. Malam hari ini kita akan menyaksikan boxing internasional Iya. di arena yang sangat kita cintai, yaitu Budi Wijaya. Disponsori langsung THC Audio juga Fortuna Lighting. Di mana di malam hari ini akan merebutkan gelar piala bergilir, yaitu piala Wedoan. Di sisi sang penantang, Yo. ada sobat jenengmu mang. Di sisi yang penantang, Yo. di juru biru ada Mr. Kepeng. Iya. Sudah keren. Aku
wis bendol arek iki. Di sabuk biru ada Mister Gepeng. Mister Gepeng berbadan mungil dan ceking. Gimana Mas Gepeng? Ya, Mister Gepeng sudah siap? siap. Kita panggilkan lawannya. Ya, Dan di sisi juara bertahan pernah menjuarai tinju internasional, The Musik Internasional. Ladies and gentlemen, inilah dia juara bertahan, Mister Kuntet. Kedua petinju akan merebutkan juara bergilir, yaitu juara Piala Weton. Siapakah yang akan memenangkan juara di malam hari ini? Apakah Mister Gepeng ataukah Mister Kuntet? Oh, sang juara bertahan nampaknya sudah menghadiri. la ilaha illallah. Lapo? Heh, lapo, heh. Heh. Ayo. Kok jari kepengin duwe bojo ayu? Heh. Sing tengen niku rumah sakit, kiwa kuburan. Menang kon. Iya ayo. Ayo, Pak. Ayo demi rondo. Kon jari memperjuangkan rondo. Gak apa-apa. Baiklah saudara, Mr. Kuntet diharap untuk duduk di tempatnya. Ya. Baiklah, hadirin semuanya, karena kedua petinju sudah hadir di depan Anda, maka kita akan membacakan biodata dari kedua petinju yang mari disuntik no iki. Dibanyu cek kuat. Durung wayahe. Dari juara bertahan. Baiklah, kita perkenalkan dulu dari juara sang bertahan. What's your name is? What's your from? I'm Siswak. Halo. Tahu bulat. I'm Siswak. Asal. Kau tai. Kuntet in what's your from and rumah kamu di mana? I'm Siswak. Wak sonten nah. Wak Sonten. Dan di juru yang satu ini ada sang penantang Mr. Gepeng. Mr. Gepeng, oh silakan. What's your from and rumah kamu di mana? Jelek. Mana? Jelek. Jelek. Jelak. Ya, jelek. Oh, ternyata kedua petinju ini mantan germo. Dan sang juara bertahan pernah bertanding 100 kali, menang KO 100 kali dengan piala bergilir juga. Dan Mr. Gepeng 900 pertandingan kalah. Berat bobot pukulan dari sang juara bertahan 100 kilo punjul 70. Dan sang penantang mempunyai berat pukulan 2 kilo. Ojo kaget lai Allah. Semangat. Baik, berhubung kedua petinju sudah siap. Sudah siap satu petinju.
Satunya sudah juga siap. Saya akan membacakan peraturannya. Di mana peraturannya pertama ada suara nong 1 berarti dimulai. Dan nong kedua itu tandanya berhenti memukul. Kalau nong kedua ada yang memukul bisa dipastikan itu kalah. Burung. Baik, sebelum itu kita panggilkan yang membawa rode yaitu Miss Maiton. Om Mariaton dia larang marah-marah. Oh. Mariaton matamu ngono. Masa aku pas joget endokku dicotik? Ndoknya gak spesial. Tolong diulangi lagi ya, Mas. Ya. Belum dimulai. Iki ronde piro? Ronde 1, ronde pertama. Ini ya? Ya. Oke. Baik, Miss Mariaton dipersilakan untuk ke belakang. Gimana untuk para petinju sudah siap? Diharap untuk bersiap-siap. Wahai Java Indonesia, are you ready? Ready! Tinju masalah tinju kok Iki tinju tae ta. tinju iso kucing-kucingan yo. 1 2 3 ready. Berhenti habis waktunya habis. Aku nonton. Harap dibanyani dulu ayo. Menimane kene tinju iku ngombe yo susu. Ben lemu. Kok nyalo susu ah? Yo. Ayo, monggo. Silakan untuk beristirahat dulu untuk kedua petinju. Cek kuat. Si banyu dhisik cek kuat.
kuat untung. Antem ane cak bantu dus langsung KO ya. Wah, lo sing apik. Lah. C seger. Nah. Minum dulu untuk kedua petinju, harap minum dulu. Ben segar. Semangat. Mat. Untuk itu, ya ronde yang selanjutnya Miss Mariaton. Sudah. Diharap bersabar untuk para petinju, mungkin sudah mulai panas. Baiklah, untuk roda yang kedua. Kedua petinju untuk bersiap-siap. Are you ready? Ready! Stop. Ada aja deh. Waktunya habis. Selesai. Papa. Wong luar negeri kok iso meso iku lho. Harap diistirahatkan dulu, dibanyuni dulu. Banyu dulu ben seger. Oh, kurang teles. Ucok gendeng. Cak seger tenagane cak poleng antum cak dus. Oke, bagaimana? Seger matamu. Boleh masuk angin. Tenagane cak poleng dah. Dipejeti. Sabar. Oh, salah rek piala wedokan kok gopuk kabeh. Dombeni sih. Seger. Baik hadirin semuanya, untuk selanjutnya ronde 1 dan 2 sudah, maka dari itu kita lakukan ronde siaran ulang. Slow motion. Ready go. Waktunya habis. Ya. Ronde terakhir, ronde penentuan. Siapa yang memenangkan ronde ini maka dialah yang akan membawa pulang piala bergilir, yaitu piala wedoan. Le banyune entek. Jadi ngombe dilat ngene. Baiklah. Kedua petinju diharap bersiap-siap. The ball is in order. Are you ready? Go!
iso gune dilawan. Mati. Iya. Kok mati kabeh? Wah, lo mati dong. Apa? Mati. Wah, tidak sampai polisi kaki perkara. Mending tak antemi cewek. Malah ngomong, sebelah kanan rumah sakit, kiri kuburan. Ngancuk kuntet ngentut. Aku tanya sih. Kuntet kok pret. Mati. Kampet gak kene. Coba tak antemi yo. Ya, Kak apa-apa. Lah. Iya, tidak rumah sakit sih. Coba sing kuburan. Coba yo. Coba. Si lu. Ya. Terus. Kak apa-apa. Ya. Kurang banter kowe. Coba yo, biar gas. Ya. Dis. Rocok rasa sumpah yo. Ya gak apa-apa. Bapak. Cek, bisa gas. Sembuhan terus. Cek. Tolong. Ya. Terus. Mati. Tapi kuliah guys. Ya bre, kok gak mati aku. Langsung lo keren. Ya. Mati. Waduh. Ning, Apa? iki kabeh iki gara-gara sampean. Iki nek wis mati kabeh ngene, sampean kok kecekel polisi lho sampean kok. Lho ya gampang sih. Kanggo meninggalkan jejak. Iya. Digolekno Klaras diobong. Ngono ah. Terus aku mbek sampean iso rapi. Iso rabi awak dhewe ya. Ayo digawane. Lho, Kelakuanmu padha mek kelaku aku. Kene wis kabeh cakale. nggih. Ya Mbak Inge Mami Okta karo kanca pelawak kabeh. Ya iki mang critane dagelane Budi Wijaya. Mang mulo sing elek aja dicontok, ayo sing apik dicontok, digawe. Lih, gak krungu kabar ta kon? Lho, apa? Lho nduk Simokerto iku ana Ludruk Budi Wijaya. Main saiki. Jarene Ludruk Budi Wijaya ku enak. Enak. Mangkane ayo didelok ya apa sing sepek terjange. Ludruk Budi Wijaya.